lift dia terima numpak tangga kok. Padahal lantai pitu ya lewat tangga, ngantek nenggon lantai. Wah, isih loro meneh. Lantai 5 kuwi isih loro meneh, Mbak. Yo terus munggah meneh lantai 6 wis delosor wonge. Mumet aku Pak numpak lift. Mumet. Wow. Aja turu sore kaki Ya. Ini toh Pak, ternyata ada dosen dari Untar juga yang dapat penghargaan dari Muri. Oh. Karena punya 13 gelar. Wah. Doktoralnya 2, jadi serata 1, terus magisternya 10, doktoralnya 2. Wah, medeni yo akeh banget kuwi nek. Kuwi nek nulis rak yo dawa banget to kuwi. Dawa banget itu. Titel kok nganti kaya ngono. Iya. Iki uga ana Mbak Elisa. Iya. Iki ana apa panyuwunan saka Pak Tristianto Bambu Apus. Iya. Iki anu wejene iki ngaturke nyuwun lagu Banyumasan sing gawa sampeyan. Oh iya. Kudu iso pamundutan. Ya, wis ditransfer. Weh, transfer barang. Lho, saiki saweran wis liwat transfer. Oh nggih, lewat Pak Seno nggih. Liwat rekeningku rasa kuwatir mesti ra tak keke. Ra apa-apa aku ikhlas wong iki. Ya, kagem Mbak Elisa saka Pak Tristianto nyuwun Banyumasan sing bawa Mbak Elisa mengko diaturake. Ya, matur suwun. Monggo, terus Isi sandang kelawan pangan ya iku diaturke Mbak. nggih. Ya.
Napa malih? Elisa panen. Panen, Pak. Ya matur suwun. Ngono barang e. Ha iki kok aku darani ngapusi iki lho, ora percaya. Aku iki ngene iki karo mbukaki nganu, mula nek karo bojo aja galak-galak. Ya ora galak kok ming tegas ngono lho. Lho tegas karo bojo ya didelok bojo ki ngopo dhisik kok dadak ditegasi wong bojomu ya apik-apik wae kok. Kowe lunga nyinden bojomu nang omah momong anak. Nggih, sakniki momong anak wong anake pun melu kula, nek riyen melu mbae. Ah, saiki bocahe nemu di teturu nek bengi ya aja tok getak-getak sak penake dhewe. Mboten sakniki pun ra galak kok. Ya mbiyen Nek nganti. jaman biyen ya tak galaki tenang. Lah iya. Zamane dolan karo jenengan kuwi. Kok jamane dolan karo aku iki aku ngopo? Aku tau maca SMS-e lho. Kuwi salahe bojomu. Ha kok Nota kok disak nang jaket. kaya ora diomong. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket bareng boncengke kowe, tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Ngono. Apa ta iki ngono? Ayo. Terus lha kuwi ming nota biasa, kok ana jenenge Nita. Anu. Salahe bojomu. Itu salahku salah. Terus basan tak gathuke karo SMS jenengan. Oh, ternyata ini to aku. Lho aku ngopo? Aku mengakon mindah amben kok. Ora ya, sadurunge kuwi kula maca lho. Wis usah sadudar nang kene kowe malah tekan ndi. Aku ki ngandani kowe iki aja galak-galak karo bojomu kok malah tekan. Biyen can galak saiki wis ora. Ya syukur nek ora mesake bojo kok kari ilat tok kaya ngono. Ya lumayan duwe ilat bangane ora? Kuru banget lho, Mak. Tenan tak matke kok dadi wah mesake. Iya. Nggih, kok bisa ya? Ayo saking dene kowe tertekan. Suami itu nek ikut istri sing mengekang itu tertekan. Saya nggak mengekang loh saiki. Ya ora teno mengekang ngono kuwi. Ini kemerdekaan itu sudah menjadi hak setiap umat kok. Diwenehi kemerdekaan bojomu. Terus kula kan piye? Ya tenang-tenang wae rasa piye-piye. Kowe lemu banget ngono kuwi ya dirasani. Napa? Bojo kula lemu banget sakniki, Pak. Ya kon kuru. Ayo kon diet. Nek manut diet manut karo aku cepet sesasi langsung kuru. Napa, Pak? Bojomu kon rabine. Ada solusi lain nggak? Enggak ada, hanya itu satu-satunya. Cuman itu ya? Iya. Saya bisa kurus? Kowe engko ora ngrantes terus mengkari sirah tok kae dingan. Ya. Gimana yang belakang? Rawero, semburi rawero. Ora wero. Harus duduk kan? Kon linggo. Kon linggo. Iya. Duduk, ya duduk. Sirdoto. Heeh. Ya. Ah iki apa Oh, soal? meneh. Oke. Ya. Soale dolope iki apa bakul obat iki apa? Tembus. Batu mau batu iki batu roek. Sampun ya? Wis matur sembah nuwun. Ya, Mbak. Tatin iki mau. Tatin Lestari Handayani. Ya luar biasa ya saya. Iya, luar biasa nih, ya lalen tenan nih. Heh. Lalen. Ayo kuwi soalé ya nuwun sewu laire kalung usus. Oleh ana hubungannya apa kuwi ne? Lho bocahe cerdas, bocahe pinter, merak ati. Oh. Ning nek iya. Tatin kalung usus besar. Kuwi sine telek ya
yo nek usus besar iki. Isine apa? Telek. Aja diomongke isine ku ya isine ku kok isine telek-telek ora. Lah ya tenan. Dipresani Pak Rektor, Pak Wakil Rektor. Lho, kuwi kedokteran ning kene ana fakultase, ora saru. Telek ya ono hubungane usus besar karo telek. Kuwi ora saru, kuwi kedokteran kuwi mlebune. Hubungane apa usus besar karo telek iki? Lho, kan telek metune saka usus besar sike. Sadurunge engko tekan lho, engko dari tekan ngendi-ngendi engko salah meneh aku nek. Ayo ya bener. Ya toh, nek cara piteki apa brutu ae lho. Ha. Brutu nek cara apa jenenge menungso cangkepane nggon podang kuning kae ya. Ya silet kae lho. Ha, kae. Wis ora domongke. Seleret Ireng. Seleret ireng. Ah, kowe mbiyen kleru apa? Silet. Nembang kok kleru. Sing kleru mbiyen ning kene ya ning Jakarta. Oh, apa? Iya. Ning ngendi pasan? Lali tapi ne. Taman Mini. Paling ya. Ya ora apa-apa. Ana sing nyuwun gagrak Banyuwangi no? Ya Banyuwangi. gerajakan. Cukuke sinden saka Banyuwangi sisan. Ya. Ya, Mbak iki. Anting lambang sih, ayo. Ya. Iki ini mbak ngesan nganggo areng lambene. Ki lho Pak, ireng ra karo-karuan. Ben seksi. Apa? Ben seksi. Seksi. Lek nganggo lipstike ireng. Ya wis ben karang ya. Wah. Metal iki sinden metal mergane. Waduh. Oh, lho. Sugeng dalu. Aduh. Selamat malam nek ning kene. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Ya, iki soalé asale saka Banyuwangi ning desa banget. Dadi omongane ya wis kaya ngono kuwi. Ya. Menika putranipun Mas Sun Gondrong, dalang saking Tulungagung. Ya. Sekolah wonten Ngayu Jakarta. Ya, wis tok tembung karo Mbak wis. Dek dhewe nyangik ning Blitar wingi wis ketemu karo bapakne. Titip nggih, Dik. Oke. Ngono ya, Mak. Ayo gerajakan dibawani anu gelang alit. Belambiangan. Belamjangan. Lambiangan. Nggih. Ki anteng ki tenan desa kok Pak bener cenan. Mergane Lah yo mau ana lift dek trimo numpak tangga kok. Padahal lantai 7. Lantai 7 yo lewat tangga ngantek ning nggon lantai. Wah isih loro meneh. Lah lantai 5 kuwi isih loro meneh, Mbak. Yo terus munggah meneh lantai 6 iki wis delosor wonge. Mumet aku Pak numpak lift. Hah? Mumet. Wow. Lah ngopo wong lift iki kepenak kok mumet ki mergane. Ngene iki lho. Kan dhewe mlebu. Heeh. Terus ngono ditutup terus arep neng lantai-lantai lho Pak aku kleru terus mijete. Munggah medon, Munggah medon aku Pak. Terus karo bapak-bapake, "Lah kowe iki ngapa to Nduk munggah medon? Mboten napa-napa ming ngenterne tiyang aku ngoten niku." Wong kuwi iki lift dinggo menuju lantai berapa kok ngeterke tiyang ora. Lah piye munggah medon ra ngerti ndak Kowe sak kalau karo sing rebab. Iya wis tau Lift ya. kok didodok. Ya wis tau kene Kalimantan wiro aku wah. Wong lift kok di Sini. Gun.